Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, para sesepuh bini sepuh haji sepuh kang kula mulyakaken, dumateng Bapak Haji, Ibu Haji kang kula mulyakaken, lan sedaya masyarakat RT 16 ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo sepindah kita mujudaken rasa puji syukur kita dumateng Allah ingkang sampun maringi kita sedaya tetap iman, Islam wal ihsan, terutama nikmat kesehatan, sehingga kita saged makempal ing dalem majelis Mushola Al Mukarramah kanthi keadaan sehat wal afiat. Allahumma amin. Salatullah salamuhu mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kita sedaya saking zaman jahiliyah, zaman pepeteng menuju zaman Islamiyah, zaman serba teknologi, zaman serba pendidikan ingkang sapunika kita alami. Kaping tiganipun kula teng mriki selaku pranata adi acara badhe ngaturaken susunan acara. Acara sepindah punika pembuka, acara nomor kalih punika mangke sambutan saking perangkat desa, acara nomor 3 punika sambutan saking Ketua Mushola Al Mukarramah selaku tokoh agama, terakhir punika tahlil lan penutup. Monggo acara kita buka kanthi bacaan umul kitab. Aku mau dua. Sallallahu alaihi wasallam. Syai'ulillahi bil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kanthi wasan umul kitab, mugi-mugi acara malam 1 Asyura dipun rahmati Allah, dipun ridhai Allah. Mugi-mugi kita sedaya dipun tebihaken saking bala bindani. Itu mana-mana. Selajengipun acara merkalih punika sambutan saking Ketua Mushola Al Mukarramah selaku Bapak Haji Syafi'i kula sumanggaaken. Bapak. Kamu suka ini. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para bapak bin sepuh, sesepuh dan ibu RT 16 ingkang kula hormati, monggo ing kawitan menika boten waleh-waleh tansah macaran puji dan syukur marang Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten nurutan rahmat nikmat pujian sehingga ing dalu menika saged ngawontenaken peringatan Asyura tahun 1444 Hijriah. Wonten ing Mushola Mukarramah para mila muga syukuri sarengan kali bilisan alhamdulillahi
rabbil alamin. Salatullah wa salamuhu tetap selakum Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng keluarga dan sahabatipun dan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya sak keluarganipun pikantuk sahabat mutuwah sahabatipun Allah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para adik-adik remaja, terutama matur nuwun dumateng remaja RT 16 kan sampun tiap tahun kita ngawetanaken peringatan sedoyo gitu sedoyo kaya kan badikane ing dalem menika pemuda-pemuda Karang Taruna dan menjak acara apa menika babakan 1 Muharram menika monggo kita introspeksi diri mawas diri tahun kepengker ingkang badhe tahun inggih menika dados napa menika tahun kepengker menika kados pundi baik kaliyan awalipun menika panjenengan sami ingkang badhe ngetang. Terus menika monggo lembaran baru menika dipun isi kanthi sah-sahipun. Pun kita gadah panggilan Allah yaitu mushola menawi saged menika sedaya. Menika kewajiban kita ayahi sarangan yang menika kados salat wekdal 5 waktu menika kedah kita jamaah nggih dados wonten ing mushola menika saged insyaallah menika saged ngrukunaken sesederekan wonten ing RT 16 menika nggih sagedipun kita di dalam napa menika tahun ingkang menika monggo kita meningkatkan ketingkatan akhiripun ibadah kados wonten ayat ikmali dunyaka ta'isu abadan wa amal li akhiratika kamu tuhodan sing asline mohon salah bekerja seakan-akan kamu akan hidup selama-lamanya dan bekerja wonten akhiripun seakan-akan kamu akan mati besok. Terus kita galih sarengan ya menika monggo nyambet damel wonten dunya lan nyambet damel wonten ing akhirat. Terus kita saged menghormatkan acara niki. Para bapak lan para adik ibu sekalian, makaten ingkang saged kula aturaken pilih wonten kirang langkungipun kula papunten lan akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula aturaken matur suwun sanget dhumateng Bapak Haji Syafi'i. Salajengipun punika sambutan saking pemerintahan dhumateng Bapak Gusti Yanto selaku Bapak kami tuwa Desa Jumuk, Dusun Jumuk kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Amma ba'd. Yang terhormat alim ulama, para bapak kiai, bapak haji, bapak ibu hajah yang dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu penegak sedaya warga RT 16 yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala.
Saderengipun kula ngaturaken napa ingkang kula badhe aturaken ingkang magepokan kalian peringatan malam Asyura utawi tahun baru Hijriah 1 malam 1 Muharram. Saderengipun nyuwun pangapunten bilih wonten ing dalem menika sepindah ngaturaken kelepatan soalnya suara kula rada bubrah nih ngene iki. Mun wonten seminggu niku kena batuk. Nek awake cek kula kamlaku suarane rusak. Makane wong-wonge dibak suarane ketoke bubrah makane kula napa niku nek kemis nika wonten ngene baca enak kula nggih. Dan mukadimah nggih mboten saged suarane malah mboten metu ilang. Iki mawon sik suarane kan rusak. Nuwun pangapunten. Buat wingi Imam Yasinan wonten malam Jumat Pak Yasro nggih ngoten. Ketoke kaya wabot ngoten. Mila saking menika sepeda malih matur nyuwun pangapunten kak sakarepipun. Para jamaah hadirin hadirat bilangkah ingkang dipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau mau sampun dipun aturaken kalian Mbah Haji Safingi sampun kuwatah ingkang masalah babagan kemusalahan utawi napa menika ampreh jamaah menika rame dipun maksud kalian Mbah RT utawa Mbah Haji Safingi menika nek iso napa menika wong sak RT iki iso jamaah. Malah kula niki akhir-akhir niki mlempem nggih, biasane teng langgar wonten betul-betul langgar. Nggih. Direpoti putu. Kadang-kadang artijak gendurane putune ngetut mawon. Mengke bahwa itu kita seloro, nek bar sekolah mun jam 3 niku nggih awake ya wis ora kelar. Dadi kula sing ngrawat putune. Jadi wayah yang langgar ngoten ku jane nggih ning ati iki nggih nopo niku. Monjo-monjo. Tapi mbok nek teko langgar nggawa putu nggih ora kena diatur malah merusuhi. Kalau traweh niku mawon nggih. Nek bebetan kula mboten kula centing nggih dibatak niku muncul. Kadang kula nggih dijupuk wonten niku makane kadang kula repot. Nggih. Saya ngomong nek kula mun masuk ing desa niku pun mantuk makane nggih mugi-mugi gantos banjir tapi mangke kantos wedal saged gabung malih khususipun pribadi kula datang langgar utawi keluarga kula. Malah kalian bakaji mang di napa ditungak-tungakne nek iso ya jamaah kabeh bareng sak RT yasinan bareng. Maksudnya sak RT iki yasinan kabeh. Mboten napa-napa malah saya. Menika sing kaitan kalih langgar. Ya jamaah uripnya di napa menika dipandhulaken. Para hadirin wonten ing dalem menika mobil sekedhik bilih kula kinten wonten RT 16 ingkang dipun sponsori utawi ingkang dipun gerakaken menika kalian kanca-kanca pemuda nggih kula kinten sampun lempah kinten puteran ngoten boten 3 tahun iki nggih mbok sawan lampah niki nggih Haji nggih mugi-mugi kegiatan wonten ing dalu menika nggih saged napa menika dipun rencanakaken kagem tahun depanipun dados lebih meriah katimbangan niki, lebih semangat. Makanya kula pesan datang pemuda niku mboten RT 16 tok. Ini rumien-rumien sak Indonesia niku kekuatan atau kesemangatannya wonten di tanganipun pemuda. Maka saking niku kanca-kanca pemuda untuk kegiatan surah saya harap teko mboten surah tok nggih pesan kula nek wonten kegiatan-kegiatan BHBI BHBN sing napa hari-hari besar Islam muludan napa rejepan napa sanes-sanesipun utawi hari-hari besar nasional Agustan kok pesan kula monggo dipun derekaken
dipun semangati kanca-kanca pemuda sehingga mangke saged mawujudaken kegiatan napa ingkang dipun panjenengan cita-citaken. Utaminipun kegiatan keagamaan sing kaitan kali hari-hari besar Islam. Nggih. Ngaten menika mun kula kinten pun napa menika istilahipun swadaya dadi kreatif dukul saking pikiran pun kita mbak kalau wingi kalian pemuda dan 16 Mas Ali kalau malam Jumat dipun rencanaaken tapi nggih wonten sing ngejak malam Minggu dipasne malam Sabtu suro niki malam Sabtu nggih wong tuwek manut mawon alhamdulillah wonten ing dalem menika saged realisasi. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih monggo kegiatan-kegiatan ingkang nyangkut utawa ingkang magepokan kalian kegiatan memperingati hari-hari besar Islam utawi hari-hari besar nasional monggo kita gerakan lan kita semangati kagem ngisi napa menika wontenipun kondisi-kondisi sabibaripun Covid nggih, Covid sakniki pun ilang, pun reda nggih, ceritane pemerintah pun ilang. Ya urung irang plus sik saiki. Tapi kegiatan sampun dipun longgaraken kalian pemerintah. Zaman Covid ngeten iki rada delak-delik utawi dilarang. Ngoten. Nah, untuk napa menika mencegah Covid. Alhamdulillah untuk tahun 2002 menika sampun reda sehingga kita saged pemerintah utawi kita wonten kelonggaran wontenaken sing bentukipun kegiatan-kegiatan atas semacam wonten ing dalem menika mriki malam Masyura utawi tunggal Tanggal kasih bagus enggak sih baca boleh. Para hadirin Nanti makan jajan dah. wonten titipan saking desa sekedhik kanton bulanipun bulan Agustus. Goreng ya enggak ada. Alhamdulillah RT ngene kita menika sampun lumayan sing kaitan kalian pajak ya. Pajak sing dereng bayar monggo ingkang dipun bayar pajak tanah tahunan nggih. Tapi RT 16 17 alhamdulillah sampun saya radiane wonten setan. Nah menika ngaten bayar pajak tanah menika setahun sepisan bayar mau saged dipun titipaken dhateng desa teng kula utawi dhateng kantor pos utawi dhateng bank terus dengan sak longgare kita kontrol kalau tampi konten langsung ke desa tampi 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 kantor pos semangatnya teng kami makanya bangipun dipun napa menika dipun tunjuk bangipun Bang Jatim intone Bang Jatim boten saged ngaten. Para hadirin kejawi pajak wonten nggih kalau dalu sampun kula aturne Pak Simon kanten sing penyakit corona mboten wong kok sapi barang kena penyakit makane insyaallah benjing tanggal setunggal dinten tunggal Agustus tunggal Agustus dina apa Mas Senin menika badhe dipun wontenaken vaksin sapi yang kedua. Kalau saya ingin wong masyarakat Jumok ya para bapak ibu sing nggadahi sapi kalau nopo menika sampun dipun vaksin ke-1 benjing tanggal 1 Agustus mbok pilih Senin dipun vaksin ke-2 kan pesanipun saking kesehatan sapi saderengipun dipun vaksin supados ngombeni gula sapi sitok sekitar setengah kilo gula akan pesanipun. Dene nggih enak ya wong gula diombe wong mawon ya enak. Wong diombene sapi. Sing penting sapinipun sehat. Menika ingkang saged kula aturaken sing titipan saking pemerintah desa. Kula kinten cekap para hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang saged kula aturaken wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang sakadha-kadhapun saking pribadi kula akhir semantan akhir dalam bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kula aturaken matur suwun sanget dhumateng Bapak Kusdianto selaku pihak desa. Salajengipun punika mangke tahlil lan doa dhumateng Bapak Kiai Masyuri kula suwun-suwunaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyina wa syafi'ina qurrati a'yun Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa alihi kiram. Syadillahi lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Halangan mimi. ثم يهدي إخوانهم الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والصالحين ولجميع الملائكة المقربين والكرام الكاتبين عليهم الصلاة والسلام. شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى سيدنا خلفاء الراشدين أبو بكر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين بسنة شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين بلغونا في بلادنا الشهادة سنة الآيات لقدنا جميعا. لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جميع في قبور المسلمين والمسلمات والمسلمات بها في برها وبر من وأمهاتنا وأجدادنا وجدنا فإن شئتنا قرية وقلنا حسن الله الوحيد ألقنا من حسن شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله جماعة ahli ilmu yang mbak lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ابتغاء مرضات الله على هذه الأهوال الصالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده ولا استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله وبحمده حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله وكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تقدم لأنفسكم من خير تجد الله خيرا وتنصرون الله الرحيم. نحن نتقرب إلى الله وجل وحده فاعلم أنه لا إله إلا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول حمدا يافي نعمه ويكافئ مزيده ربنا لك الحمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتقضي لنا بها جميع الحاجات سيئا وترفعنا بأيديك على الغايات من جميع الخيرات من الحياة وضعنا المقدر اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالديك ما ربنا اللهم اجعل السبب ما قرأناه من العليم وما هداناه وما استغفرناه واستغفرنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته والمسلمات والمؤمنات والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم اللهم انزل رحمة ومغفرة قبور وضعف لهم الحسنات وادخلي في عبادي وادخلي في ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا اللهم نسالك ومغفرة بدل اللهم هون علينا في سمرة الموت ونجاة من النار والحساب ربي أوزعني أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأشهد أن لا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون مسلمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين اللهم اجعل لنا ومن أهل العلم والإخوان والصدق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تعالى الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين مولاي صل وسلم دائما أبدا على نبيك خير الخلق كلهم سلام ومنك السلام تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام ومنك السلام تباركت ربنا يا ذا الجلال والإكرام. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget dumateng Bapak Ki